ngarsanipun Ibu Siti Sadiah miwah baraya ageng saking tlatah Selang setunggal ingkang dahat kinurmatan. Kepareng kula matur minangka talanging basa panjenenganipun Bapak Mugid sanyata sekalian enjawet nanggapi utawi nampi pangandika gati Ibu Siti Sadiah ingkang kala wau lumantar panjenenganipun Bapak Wahyono. Minangka purwakane ngatur langkung rumiyin kula ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah awit saking rahmat barokah ugi hidayahipun panjenengan dheresan kula enjang menika saged sareng-sareng kempal manunggal ing papan menika kanthi wilujeng boten manggih alangan setunggal menapa. Bapak Ibu para tamu kakung putri ingkang kinurmatan, ingkang sepisan Ibu Siti Sadiah lumantar panjenenganipun Bapak Wahyono ngaturaken salam taklim katur wonten ngarsanipun Bapak Mugid sanyata sekalian sumrambah para keluarga. Salam taklim saking Ibu Siti Sadiah katampi kanthi suka renaning penggalih dening Bapak Mugid sekalian. Ingkang kaping kalih rawuhipun Ibu Siti Sadiah enjang menika kepareng badhe nglajengaken pirembakan ingkang sampun lumampah ing dinten utawi wulan ingkang sampun kawuri. Kekalih keluarga inggih keluarga ageng Bapak Mugid kaliyan keluarga ageng Ibu Sadiah nggadahi rembag badhe ndhawuhaken putra putrinipun inggih Dimas Bagus Mahendra kaliyan Deno Puji Handayani. Enjang menika Ibu Siti Sadiah rawuh kepareng nglarapaken ugi masrahaken Dimas Bagus Mahendra katur wonten ngarsanipun Bapak Mugid sanyata sekalian. Para tamu ingkang sajuh bagya mulya, bilih sampun kita mangertosi sedaya Bapak Mugid sanyata sampun kepareng minangkani panyuwunan Ibu Sadiah supados keng putra Mas Dimas Bagus Mahendra kadhawuhaken kaliyan Deno Puji Handayani sampun dipun pinangkani. Alhamdulillahirabbil alamin kala wau ijab kabul sampun lumampah ing papan menika ugi ing ajeng Bapak Penghulu Kantor Urusan Agama Kapanewon Wonosari Purwo Madya Wusana ijab kabul lumampah kanthi rancak kanthi lancar. Ingkang salajengipun tentu kemawon temanten sarimbit tansah nyuwun tambahing donga pangestu saking Bapak Ibu para sedherek ampresa mangkih anggenipun gesang bebrayan saged tansah pinaringan ridho barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Satemah saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan ing samangke Gusti Allah ugi paring amanah utawi momongan putra putri ingkang soleh utawi solehah.